Mbak Ayu badhe tindak pundi? Badhe tindak bahkan Mas Nanda. Tindu ngaren tindak wae kok ora numpak taksi. Ala dewekan opo ora wedi timbang nganggur kula run ngancane. Kelerasan Mas alias kebetulan belanjane kathah rada kabotan yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula omahi Oke wong legan golek momongan iki blonjo apa Mbak Yu badhe lindahan? ampun gelo Mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing Oing perawan rondo kanggoku alah ora pati penting ya ning Semarang Mas tuku gelang apa anteng-anteng jasum Yo! masuk ke dijamin komplek Anda pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Alah kaji ngaren tindak wae ora numpak taksi. Dewekan apa ora wedi timbang nganggur kula run ngancani. kelerasan Mas alias kebetulan belanjane kathah rada kabotan yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula omahi yo Mobil wong legan golek momongan iki blonjo apa Mbak Yu badhe tindakan? ampun gelo Mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing perawan rondo kanggoku ora pati penting ning Semarang Mas tuku gelang apa anteng-anteng jasum malang ya ben rondo dijamin komplek ada oh iya piye nyawang wulan piye jelas nih masalah piye kowe upama kowe entuk wulan piye le piye gelem apa mah lah piye lho Mas sing satari kowe aja tani kono nek kula manut saka atimu aku ki genah gelem ae gelem ae kok sik kowe terus entuk wulan modalmu apa nyawa bener iki lanang itu wong wedok nyawa tok kepinteran nggih kepinteran minimal yen ora bondo ora rupa kepinteran kowe bondo ya ora rupa ora bejanji pintermu nggo napa joget joget apa nayung bener iso natai tayupe iki saged
Saged kowe upama entuk wulan mbok tukokke apa becak kula rasa-rasan ndak Becak lho Mas. olahraga Oh, olahraga betul olahraga. kowe numpak becak wong loro bareng wulan ngono nggih jejer mboten kula sing numpak Mbak Wulan sing genjot oh wong edan iku wale ya dus oh rupamu kok sedel becak mboten napa-napa bawa sabar kaya ngono nek tenan lho kowe kudu iso nataki wulan nggih kowe jalan ya dalam aku takon ki mau upama ulan ki dadi kompor ki pengen dadi apa kula dados mancine terus abot gak apa-apa ya kok dadak tarik apa dapat melenet kowe ki dadak saji apa-apa kok dadak abot barang iki lho gak mangkring upama ulan dadi dalan kula sing nglewati tiada upama ulan dadi ambulan ya butuh mayit niku wingi ora wani ngeloke karo ngomong mayite aku no ya apa piye dan nek rumangsa mboten napa-napa piye iki jenenge Gunadi ning kene kok iki tenan lho serius lho Pak Iyan jodoh iki karo Wulan nggih kowe upamane sing mbok tukon apa mbok tuku apa kok jawab kok nyendak bekam ya napa lho wong serah-serah iki mesti ngudu nganggo gede kijing niku cangkemmu lho Berarti manten ijik aku bendang mati lho, Pak. oga Lah kok ijik? iki lho wong sing dadi manten kowe karo Wulan kok ijine go aku kowe dia aku ora seneng sing rada gagak jan kaya catawar kowe ayo dibajoni Pak saiki payu pancing ayo nanda dadi oke niki nggih wah gayen nggih anggar nganti kelerus rampang sikilmu kok Siap ya Mas Nanda. ngene sakwise tanda potong ya Pak langsung dilanjutke anu jaranan gaya Tulung Agung cocok senderewe wis iki wis kowe kok sente tenan wis ayo senderewe SMP ayo Mbak Sanadyan to ora bisa
Wis dadi reng. Dadi le, le dadi. Mas Nanda Kisok kowe sapa le? Daerah Paira heeh Paira mamu dira. guyangan Guyangan iki gone begegek. Paira wae begegek iki. Oh, wah. Ora sak susu. Wulan terke monggo. ya ditereng barang ngene lho Loh, jare tresno karo aku. iya Ngatek yo. Terke. Sing apik gedhok. Gedhok kok malah kowe sing njaluk gedhok. Bopong. Bopong iso ora bopong? Bopong. Yo, ayo. Jare SMK lho. Kendangane jaranan. Yo le, dadi jaranan. Caritane wong seneng nunggal sabale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyakel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng nunggal sabale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyakel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang jeneng atiku digawe lara kembang melati gawe larane ngati kembang kecubung gawe hatiku bingung kembange mawar tresnaku kadung kuyang mula wong tresno ora kena nggo sembrono ora becik tumrape priya wanita kembange rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak penyawae Ye,